Mas, iki mateni MC hukume piro? Ora. Ora ning ngono, Mbah. Iki nggone wong seni. Ngene seni sampean. Lah kok ora iso aku piye? Sampeyan sing tuwek dhewe lho. Jokene rombongan. Iki lho tuwek-tuwek sing ngambil bener. Sing enom wis main contoh. Sing tuwek main contoh. Lah kok rene mangan tempe ae. Ah, jangan kok. Lho, kok ngomongan kok topi kek. Hei. Ya ya dong. Ora ning ngono wayahe. Dadi nek gano nganti nyembah ngene. Yo. Sampeyan sebagai Prabu Krana Sewandana metune yo gagah. Gagah. Dede apa? Lah kok ngene tas iki? Lah krono setro. Apa? Jong lo. Yo nguruk. Pak Lurah Tegurejo iki yo. Gang, jong yo. Nah. Aku ngono. Gang. Pak Lurah. Ya Allah. Sing sing enom-enom muai conto wis joget. Joget. Wis. Lah saiki sing tuwa yo kudu muai conto. Nah iki ning kene iki dihormati. Ning iki ya nampa amplopan kok. Heeh. Den mau ate mas, bagene kan dhewe-dhewe. Yo ora ning ngono. Yo ana kok yo wae conto. Kuwi dhewe iki nggon seni. Kok ben yo kudu wae conto ben. Hah? Piye nggih? Tuh. Iki cara seno tak jaglut iki yo. Tuwa. Sana yer. Ini goblok. Iki lho rumah lho iki. Wah, biacok lho iki. Mana ono gak?
warano. Assalamualaikum, lambene disakon haiki e. Lah, gantung e. Oh, my God.